Dia agar nyawang wong temenan. Lah iya, ini dibandingi. Lah, ini terus nyawang mah kaya arep nuntun bae. Nonton sinten? Nuntun bae. Oh, nonton sinten. Mbak Zeus. Yo bae. Bae. Nek calon ini. Lah ini. Yen kula nggih ngene. Pengacaranya orang nyangking bae. Nyangking tremos. Teremos ke gula pasir. Oleh apa nih? Aku sing kecori. Iya. Aku sing cari. Ya gelem dicor nang gareng ya. Dulu gelem. Lho, oh. Pancen glogos ya. Ayu-ayu kok karo gelem karo gareng. Belum tahu dia. Aku ki koyo ngene iki ra sombong, Brek. Apa lagi? Iki labran putih koyo ini untuk menutupi kegantenganku. Siapa sih ngomong gue ganteng? Aku kok Diri sendiri. Iya kan sama Gue ditakoni Budi Black jenenge sapa ono baru kenalan. Namanya karo nggak orang. Namanya siapa Mbak? Intan Bude. Udah lupa deh. Adik. Ada udah terus Intan. Lah karo pe. Orang ki main temen sama apa dia? Ya. nek gue kono koyo ngono ra apa-apa. Lah ya ora apa-apa nek kan wadon bare bae. Ayo. Apanya sih Habib si Black? Apanya sih Black? Oh iya. Dia pakai tak melu menang apa ya Black ya? Tak melu menang apa ya? Lah. Wes sudah KFC besok paro. Oh niki daerah Rapi. Dereng ngembek senapa nggih bulan Januari. Mas Gareng bare dadi pengantin. Kuwi jare sapa? Jare sapa? Lah ya Sok tahu. Lah kok sing ngomong mbok niku wis digawe maneh. Ben persiapan kowe ta. Persiapan ya. Berarti kados kula winginane kula nggih Jakarta. Ngapa? Tapi kula dingana dibantu terus. Kuwi ya tunggal dene iki belum. Oh, di sana dibantu terus. Iya, dibantu terus. Di sana berapa hari? Saya di sana 30 dina. Oke, teman. Iya. Sebulan. Ya itu maksudnya 1 bulan 30 Oh, iya dina. lho. 3 dina. Sama-sama kan kowe ta iki. Yang ketularan Iya, iki mbok beli wonten pamundutan Mas. Iya, Dari Pak. konten. Dari konten monggo kula nderek mawon. Anu Kak Esa ditawaran sami pinareng mriki sami. Ini pada nyuwun lagu napa? ya monggo Ibu masih sing ganteng-ganteng. Ibu sing ayu-ayu. Ya aku maksudnya karo Mas Iki. Iki kok ora ono sini sih? Ora ono. Ono ya. Anak raket ki sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Jangan. Nggih, sing dalu. Bapak sapa iki sih? Tulisane sebenarnya ora Kak. Bapak Cipto kali Bapak Marsono. Oh nggih. Lagu Cate Buno. Rajakan Banyuwangi kali Dangdut, dangdut. Oke, metengan iki monggo iki biasane. Lah iya jalan. Ya kula koron lah. Jangan teling. Sapa? Dimetengi sapa? Waduh. Wapun. Ora kok. Jenapa kok gelem? Iki nek ora sapa rajane ora sapa kan. Karo gareng. Orang jenengan kok geleman temen karo gareng gelem. Diam. Enggak apa. Kowe bisa arep ngarah badane to. Loh, wanita itu emang harus Layak no. Oh, lebih apa? Mbak suwene Diwaca Blek. Apa malih? Niki Mbak segenapan iki ya. Eh, Ya mbok digramake lho sing anyes es. Segenapan Ini. Apa Aku yo ora cetha. segenap panitia harimau.
kan kemarin. Wow, setengah dua. Oh, dulu sing wis Nomor 1 Tapi mama kelimas Kayak kapan? Ini temenan kuwi lho. Lah iya. Ayo. Nomor loro wonten bojo loro. Loro wis, Monggo sing monggo. bojone ajeng. Oh, lagu. Ya, Aku iki bingung kayak kapan ini. lagu. Ya sesuk tak tumbaske. Oh, tak udah. Sabar. Kayak Yang ketiga kerinduan. Kerinduan. Terus Terus Bapak Haji Nur Haryanto kan Bapak Aris, Bapak Marsono. Marsono. Nah, sing arep diaturake apa kira-kira? Oh. Nek kerinduan karo Kang Garen kok saged. Saged. Aku pada-pada ngono sapa ora pinter ya banget. Oke, Kak. Oke. Ya. Ah, Wah. Mbak Intan aslinya dari mana Mbak Intan? Saya aslinya dari Wonosobo, Mas. Oh, Iki ya saka Kulon Progo, Mas. oh Kulon Progo. Kulon Progo. Kok saged? Watu Malang. Kulon Nagari. Kula dari negeri pucuk gunung. Oh, pucuk gunung. Sampeyan sampun nate teng pucuk gunung, Mas. Kulon apa? Dereng itu. Apa mau saya ajak? Biasanya karo wong wadon kaya kowe senengane iki ngledek-ngledek. Kok ngedong ditemenani jare pancen diledeki bae. Biasa. Ya kowe madon liyan nek ning diledek malah maju. Malah manyer. Kerinduan ya? Kerinduan, oke, jajal, jangan apa-apa.
lagi dal suka-suka kamu. Oh ini lagi suka-suka kamu. Susumu. Suka-suka kamu. Susumu. Apa dia? Ini sampo. Ye. Cincin garis merah. Ya ke si merah. Si merah ini gua jadi jajan. Pak Adel nih kayak kenal. Oh dari sempat jol sing apik jol. Beling-beling. Iki siper kalau naik. Aku ngapain kamu kayak gitu? Tangane. Main. Kayaknya sama Indah ya mas. Sama Indah apa? Indah apa? Udah macan. Apa? Aku macan aku. Macan celengan. Dia main. Apa lagunya mbak? Iki ana bojo loro, Bos. Celoro. Kalau sudah. Impor. Wis ya apa? Kain kapan? Aja main kapan nama Den? Gerajakan. Gerajakan Banyuwangi. Ya gerajakan. Dadi ora. Capek gurung. Nah, kecapi gunung. Sudah. Yes. Anu sing kira apa to? Oh si burung. Apa? Telutur. Barangan. Arab gue apa bukit berbunga ya? Oh ya bukit berbunga. Apa ini yang hujan turun lagi ya? Ini dari nada Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Sekali. Oh. Iwan. Iya pak. Apa Kusuma Wijaya? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Asik. Suci.
Wah, jan Semarang Boyolali. Semarang Boyolali. Apa? Orang goyang duitnya badi. Jadi tadi bayar. Ya iya, makanya mau Mbak Intan kae. Bayar kita, bayar kita. Apa? Masih ada kamar. Ya. Iya. Kamar apa? Ya. Wah, beda-beda ya penyanyinya ya. Akhirnya goyang sing mau iki ya. Itu goyang anyang-anyangan jenenge. Iya, terima kasih Mbak Del. Biru bisa rukun lan bisa rumangsa. Apa itu rubi? Nah, begitu. Nah, jadi apa? Oke, coba seperti apa Mbak Biru supaya tampil keluar. Biru. Tidak sesuai gambar boleh di cancel kakak. Kalau ini pas digambar kan? Opa. Iya, ini tinggal bisa di-cancelnya harus dibayar. Ini harus dibayar, ini nggak boleh. Wah, apa aja sih Reki? Orang jelas. Iku rambut kokoh iki. Orang teboke kok ya. Boten isih kok aman. Anjir. Mbak siapa? Dalam Rizky. Mbak Rizky. Anjir. Mas, nek nyaman iki piye, Mas? Iki sing abang wis cetha ya to, sing pink wis cetha, nek nyaman sing biru piye? Ayo. Ayo. Sing anggar sing biru gue candrane. Jare nyong gue anu suropongan. Napa iki Mas? Susu loro sebopongan. Anggar ciblek gue suro bubak. Apa saya? Susu loro mambu apek. Buang beluntang gemblung. Jenengan Suro Bobak. Suro bubak. Tapi kan Suro itu. Apa suro ratu apa? Suro Suro itu. Agak caranya teh jenengan iki Jang Panter. Apa piye? Bagi Jang Panter. Kaki panjang, pantat bisa muter. Pantat bisa gemeter. Waduh. Bocor. Ki Jang Panter. Itu ditanyain Kang Gareng dari mana asalnya dia. Masane dodol koyo wong ra iso do ngrasake. Oh lah iya. Iki lak langganan iku lho. Oh, jebule kae. Jangan goreng. Kowe ojo buka ning kene ya. Yang megang Aku bapak. isin pas ra iso bayar ya lho. Tes drive-nya bagaimana tes drive-nya? Servis apa Mas Gareng? Ya servis sembarang, Pak. Servis Oh, full service. Short time atau long time? Short time apa? Long time? Long Oh, long time. time. Oh, berarti Sungir matanya aja, putih-putih. gimana enggak selesai? Nggih. Bibin bae bibin aja. Guys, kenapa kerupukkan gone Mbak Rizky sing apa? Aku iki Lah kok ngomong langganane? ya wis bakul aku bakul. Oh. Bakul keprimen? Sinamon kendi ngono sih lho. Lah maksudnya keprimen di sore dengar ya. Mau dia cocote wae. Di sore seneng karo nyong apa? Alah, kono sing Ah, di sore seneng ngomong. Ngomong. Minta dengar karo. ora nek karo kowe nggo watuk ya ucul kok. Lah bawa semua ini kan aku bojomu. Apa sih? Ini gue. Oh, jare-jare. Pak, masalah iki sirane. Apa? Ah, kita komisi bojomu mana kayak gue. Lah kowe seneng karo nyong apa ora? Seneng aku iki seneng. Lah kok malah ora
Risti. Polis. Anjing. Tenan dulu. Oke. Kula lah anu Kulo lak-lak. menerima servis permaluan. Oh, servis permaluan. Oke. Permanukan, permanu egar ini. Ya rek iku lah biasa tak servis manual. Wah. Emel. Wong jati manuk kok. Itu dia rempelan. Manu ejar gak iso urip kok. Anjing. Nyanyi apa Mbak? Minta kade payunan lagi. Ada apa permintaan? Mbak. Perjuangan dan doa. Allah. Permintaan dari panitia lah. Manusia ini. Niku keramas. Ramah. Keramas. Liane diganti liane. Oh, merek kalian gareng. Di sini nih. Dulu karo ngomong. Orang ya. Iki pun. Orang gue kepen mas. Ntar gue ngelap. Nanti bercak. Orang gue biasanya lu tak lama mas. Menjadi Ben bayi dewe. Oh ngerak terus digerak. Yuk ada payunan lagi. apa? Ada pertemuan dua. Pertemuan. Pertemuan sendiri. Mau sambil nggih sama nggih sendiri nggih. Yang ada nggih. Pertemuan dua. Pertemuan dua. Jadi ngol, ya nanti mesti mempercaya orang. Pertemuan dua ya jajan ya Bapak orang kata kulungsu alon-alon ya pengurus jenis dua. Yo. Chandra Wirawan. Ini sepot mas, sepot. Oh kesempat ya. Sepot mas. Boleh, iki lah. Lalu napa ngapunten tiyang bani niku kesemlengeren kalian panjenengan Mas. Nggih. Oh, pertemuan tunggal, pertemuan dewek. Oh pertemuan dewek. Pertemuan dua. Oh dewek, mau dewek. Piyambak nggih. Ngapunten. Iya ya ora apa-apa. Wis digoleki dhisik. Nah, wis genah ngol. Genah. Asik.
nerusaken lampahan sekedap niki ditutup kali pamunutane wonten Gerajagan Banyuwangi. Wonten mriki sekarang. Nggih, mengke wonten ing goro-goro. Nanten nggih anggareng nggih. Gerajakan kali sini Mas. Niki sinden Siro Lupat Papas. Siap. Nggih Papas supados Gerajagan Banyuwangi mangke disambung wonten ing goro-goro nggih Bu Ciplek kali Mas Gareng niki perang gagal sekedap mawon. Ya jajal Gerajagan Banyuwangi. Oke.
tutuke. Iki prajurit saka Suratelem ya Traju Trisna arep gempur pringgondani jajal kaya apa bareng-bareng ditonton mak. Wong sing arep ngrusak karo dandane didu bakae menanti. Mumpung mulane wulan Put kuwi laire Kanjeng Nabi ayo tak jajal kaya apa.